Yo apa to? Kelala. Senane wong kok. Ya. Ya beli pencet. Lah mau pencet kan beli timun. Ane nanai lho. Sido ngenteni apa ora? Ki lanjut mlaku apa enten-tenan? Nur, tekan kalau kita enggak. Ora. Masak. Masak kan oh ya wes kita nih. Tak kira dirimu ditinggal yo langsung menur, nur di dhewe tinggal. Enak ya. Enak pencet. Ya wes pokoknya entar sama sama harap. Oke. Ada sih yang bangun soalnya ya. Saiki sembarang barang iki dibayar apa bae? Iya, nak. Ya enak nih. Bareng roh iki kodok peluk digelak apa? Aku roh sendiri. Aku roh ya ndek YouTube aku. Iki kono iki iki kono Pak Ketir. Ya engko njajal karo nek jambu enak. Nek jambu enak karo gondong. Iki ra ana sing dinteni ya San. Pak Erlis. Walah, engko bisa mlaku apa ora? Mbak Sri, Mbak Erlis piye? Sing hotel Mbak Beta. Atuh OTW numpak blas. Telepon aku Mbak Beta. Aku nek itu gini takon kali gak enak ya kamera capai. Nggak enak kita. Ngomong ora enak lah pangan dipangan Mbak Win. Tapi saiki iki wakene ini ya Mbak. Koyo operasi Mbak. Apa tase anu grup anti laparnya ra ono sing kempes. Kaya kan. Foto bro. Bila bener pengen ketemu nang kene fotoan Mbak ini lah. Di foto di. Foto apa? Wong tak mangkreng. Lah iku wong wis mlaku teko kono diki iki lho. Aku udah gabel wis sih. Aku pengen ngarep mbok, aku cilik gede. Tak ngerti Pak lho. Jadi sap. Nah, terus. Nah, yo. Tiwas nang wong lho. Pesenane wong enek wong lewat. Kowe nek arek mangkreng gini kaya kok gak malau. Tapi kan gak among lho yo. Iki penekan apa to Riko iki po? Tapi dia penekan. Foto dhewe. Enak wong penekan. Mbak ni fotokno dhewe, Mbak. Foto apa video? Foto. Kita menguji meneh. Kok Mbak Misri kok ya Allah Mbakku, ya Allah Mbakku. Napa ora kok senane wong nopo. Kok bisa to? Yo kok bisa ra ketemu. Ora video. Tak video baru kok tak foto. Kayak sepatu koyo wong anu. Kayak wong manjat yo. Apa lek ngarani shift? Apa lek ngarani kungfu? Kumpul. Panjang ayo. Hisap. Napa lae ngono. Tapi tas iku ono sing tas katene digawe. Tak foto. Aja dipoto sing ngadep po. Tak foto resik. Ngadep rene mbaknya. Kadok mbok. Ketok. Ya Allah mlebu ndek rame Mbak Nini. Ora ana sing delok anakku ke. Kok anakku ora ana sing delok sadar tenang. Alhamdulillah anak ini. Ya aku boleh wedhus ndi. Biasanya. Lek wong enggak kenapa wis ketemu mbaknya? Ya Allah. Mbak jukukno tali ning kene, Mbak. Tali. Iku lho apa jenenge keleran HP putih. Nganu ta? Heeh, koloran HP. Case HP. Wong alat to goleki. Putih. Wis ketok nongol tapi ora roh kalare HP. Ya wis iku tok ae. Wis tutup, Mbak. Aku wis ngintik ae. Masa buka ra mak tutup. Lah yo. Tipu ke arah ditutup lagi sisan dah. Lah iya malah ngabar. Ya Allah. Masuk angin go. Iya malah nayang gitu. Nang kene iki boleh tok sing mlaku teh. Temonnya. Golek gebetan. Golek gebetan ora payu. Ora payu aku sadar ae sadar posisi ya. Datang kok Mbak sing goleki ra temu lho. Loh, masa aku nggak nggo power bank? Lah, nggowo paling.
endi? Sing aku orang kuat tas gede awake dhewe tas. Endi lho mbok ora gawe. Lagi ada terjun. Kowe ora melok di gawe tong ses. Nggih tangsis. Sing cilik ngarep. Nang nggih bukit gunung. Boleh ya. Wis ta. Kene. Kene. Ketok berarti. Ketok kabeh. Lah kowe ora melok. Tapi enggak ketok. Kene lho Mbak Sri. Mbak Sri. Anu. Alah. Sing keton banyune, Mbak. Kene iki banyune karo wonge. Aku yang mau kerang ketok. Mbak Sri ketok wisan. Yo. Ya bisa. Setan lah kok. Ya bisa. Kayak tong saya aku melok. Lah iya. Dikandang. Ini enggak, Pak. Tau tes nang tas. Iki kan di pojokan aku enek. Ini tak amunin aku. Di pojokan kira. Apen sapa sing apik? Masih banget sampean. Pertama kali aku. Sing foto.